Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini aku baru saja pulang dari jualan. Ikuti terus keseruan mak-mak berbelanja. Capcus. Karo biasa mak. Nggih. Apa yung? Golek. Alah. Dawet goreng? Uga anu. Apa dawet bakar? Anu. Jemblem, mbak oh, jemblem mbak Saji. Iki lo yung, jemblem yung. Jemblem. Loh, ija kayak gini. Loh, iki lo yung. Loh, masalah jemblemnya dari gedang goreng lo yung. Jemblemnya dari gedang goreng yung, mbak yung. Pas iki yung. Mbak pas lo ya, kar. Saya aja melayu wae to yok yo ora susu iso yo. Aku rugi to sampean. Ya yo aja melayu wae. Jan penake diadani plastik yo sampean koyo yo. Jan iso nampani. Saya sih tadi dulu plastik yo. Gua teken malah. Man sapa to, Pak? Aku ada mbok foto lo ye. Ora tak rekam malah gua iki, Pak. Ada nesu-nesu mbak ini. Ini palang mbak. Bene mbak ini. Mbaknya terhadap karena aku nesu-nesu nunggu. Kocok ya. Lho. Karena aku terus yora. Mbak. Kalau yora ini mbak. Tas entah lho mbak. Ini piranya palangnya 2000 ya mbak? Kalet. Sa larik 2000 mbak ini. Satu. Oh enggak mbak. Nah yang ini ke mbak. Enggak. Apa pit kuwi pit? Gunanan Pak Landa. Tomo-tomo apa? Ora moto, Mbak. Ngerekam. Nggih, Mbak. Pun aku. Oh, nggih, Mbak, nggih, Mbak. Nggih. Sekilo 13 Mbak saiki, Mbak. Loh, loh, loh. Loh. Tenang-tenang dah. Lah, setengah kilo. Heeh, Mbak. Aja kakek, Mbak. Enggak oleh gula kakek. Tak pengen wong tuku kakek. Iki kira setengah kilo sisatine. 6 setengah, Mbak. 6.000. Loh, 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 tak kon tuku ning Irak mari-mari iki, Mbak. Apa tak ning Irak? Lho, kok sudo to, nganu karek kena loro iki, Mbak. Loh, lek akeh gembreneng. Kena loro, gebreneng. Piye ta mbok bener e, Mbok? Aku kurang piro aku? Kemke sik susuk 3000, berarti kurang 3,5, Mbok. Ya, aku ngutang 3,5 ya. Heeh, Mbok. Utang ya. Heeh. Apa wangimu iki? Pewangi 500-an, Mbok. Lah aku lah 500-an. Lah piro? Yus, yus sewan. Senengane wis 500-an kok. Saiki 500-an mak. Lah piro to, Mbok? Jaluke, Mbok, 5000-an opo piye? Apa nih, Mbok? Nah, ya. Hel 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 hel. Guyu apa? Jajal, Mbak. Tak pengen lek guyu, Mbak. Duh, lah jarene utang kok diwehi. Piye to, Mbak? Eh? Mbak. Apa kok gawane apa kayak kasek kaliren mati ora gawane. Bak kuliah ampok lu malah harus mati dhisik, Mbak, Mbak. Wong kok piye. Lho. Ah, nggih. Amit, Mak. Setugal napa kali, Mak? Pas? Nggih, terima kasih, Mak. Lho, kesusu lho, Mak. Kene sih, Mak. Ngerekam sampean iki lho, Mak. Duh, lha wong wis ayu koyo ngono kok iso. Wah, gimana? Kayak ngene malah. Lho, lha wong wis resik yo, Mak. Mak, iki lho, Mak. Tempe ini ije. Engkau didelok, Mbak. Karo di-subscribe pisan. Mas Londo Channel. Ya, karo promosi. Enggak, Mak. Iki jawane ya karo nggih hiburan, Mak. 4.000 sing kresek abang, Mbak. Sing rasa kuning 6.000. Maaf, 6.000. Apa mas? Kami wong ini kilo malah gampangin untuk duit. Nah.
malah entuk duit. Lah jamur ya, Dok? Jamur arep ya? Lah ya, langgle mau ngajar sih ta, Teh? 2000 setengah, Mbak. Jiko loro 5000, Mak, heeh. Jamure iki. Tomat apa, Mak? Nganu, Mbak, lanjut, Mak. Lanjut, Mak. Oh, Mbak, Mbak. Ah, asli, Mbak. Yus nganu, Mak, 4,5 bene loro, Mak. Asli, Mak. Wah, layo iki. Belajar mbira belajar luka-luka kok. Belajar iki sak trek-trek. Kayak ngono. Belajar mbira sak trek-trek. Ya apa nek, Dok? Tahu yang bener lho, Jo. 4 5 6 7 8 9. Apa, Mas? 9,5 sayang. Endi? Apa 4,5 jam mulai? Wah, lah yo iki berat, berat. Aduh, iki lah. Iki pira iki? 3,5, Mak. Alah, bolak dik. Nganu, Mbak, biasane terhanong ngono Mbak ladinge dilek dhewe lho, Mak. Yo, ngalah kene amipi. 2000, Mak. Samene? Nggih. Ya Allah. Wah, tenan to, Mak, Mak. Janganan dino-dino iki. Jan uapi. Nggih. Komboke, Dok. Komboke piro iki? 6000, Mak. Oh, sak terkene, Mak. Heeh, lha kuwi petange Mak malan sing abang. 2000, Mak. Poh wedi koyo ngono iso. Amit, Mak. 500, Mak. Nah, ya ngono, Mak. Kuwi 1500, Mbak. Oke, Mak. Amit, Mak. Terima kasih, Mak. Amit, Mak. Terima kasih, Mak. Jenenge telas, Mbak. Amin, Mak. Sing iki tak tampani kok kene. Ilang-ilang lho. Mari, Mak, sama. Wes. Aduh.